Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akan amda ya kan Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah dan riwayatake saking Sayyidina Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Abi Hurairah dawuh ing lafadz shalla. Shalla salat sapa? Salat ngoten tok. Salat. Salat bina kelawan kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ihda salatayil asyi ing salah swijine salat lorone wektu sore. Ihda salatayil asyi ing salah swijine salat lorone wektu sore. Qala dawuh sapa Ibnu Sirin Imam Ibnu Sirin. Qala dawuh sapa Ibnu Sirin Imam Ibnu Sirin. Imam Ibnu Sirin iku murid Imam Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Ibnu Sirin Imam Ibnu Sirin dawuh ing lafat wasammaha. Wasammaha lan ngarani ing ihda salatayil asyi. Wasammaha lan ngarani ing ihda salatayil asyi sapa Abu Hurairah ta Imam Abu Hurairah. Walakin nasi tulan tetapine lali sapa ingsun. Walakin nasi tulan tetapine lali sapa ingsun ana ya ingsun. Walakin nasi tulan tetapine lali sapa ingsun ana ya ingsun qala dawuh sapa Abi Hurairah. Qala dawuh sapa Abu Hurairah. Dawuh ing lafat fasalla. Fasalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi. Fasalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi bina sartane kita. Rakaat ini kelawan rong rakaat. Summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi faqoma nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi ila khasyabatin maring kayu. Faqoma nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi ila khasyabatin maring kayu ma'rudatin kang den alangake. Ma'rudatin kang den alangake. Fil masjidi ing dalem masjid. Fil masjidi ing dalem masjid fattaka nuli sendenan sapa Kanjeng Nabi. Fattaka nuli sendenan sapa Kanjeng Nabi. Alaiha ing atase khasyabah. Alaiha ing atase khasyabah. Ka'annahu kaya sak temene Kanjeng Nabi. Ka'annahu kaya sak temene Kanjeng Nabi iku ghadbanu wong kang bendu. Ka'annahu kaya sak temene Kanjeng Nabi iku ghadbanu wong kang bendu. Wawadonga lan nyelehake sapa Kanjeng Nabi. Wawadonga lan nyelehake sapa Kanjeng Nabi ya dahu ing astane Kanjeng Nabi. Wawadonga lan nyelehake sapa Kanjeng Nabi ya dahu ing astane Kanjeng Nabi al-yumna kang tengen. Al-yumna kang tengen alal yusra ing atase tangan kang kiwa. Alal yusra ing atase tangan kang kiwa. Wasabbaka lan ngapurancangake sapa Kanjeng Nabi. Wasabbaka lan ngapurancangake sapa Kanjeng Nabi. Wasabbaka lan ngapurancangake sapa Kanjeng Nabi baina asabihi ing dalem antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi. Baina asabihi ing dalem antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi. Wa wadonga lan nyelehake sapa Kanjeng Nabi khaddahu ing pipine Kanjeng Nabi. Wa wadonga lan nyelehake sapa Kanjeng Nabi khaddahu ing pipine Kanjeng Nabi al-aimana kang tengen. Al-aimana kang tengen ala dhahri kafihi ing atase gegere epek-epeke Kanjeng Nabi. Ala dhahri kafihi ing atase gegere epek-epeke Kanjeng Nabi al-yusra kang kiwa. Al-yusra kang kiwa. Wa kharajat lan metu sapa as-saranganu. Sarangan ya kena, sarangan ya kena. Sarangan, sarang ya. Wa kharajat lan metu sapa as-saranganu pira-pira wong kang cepet-cepetan. Wa kharajat lan metu sapa as-saranganu pira-pira wong kang cepet-cepetan. Sapa as-saranganu pira-pira wong kang cepet-cepetan min abwabil masjid saking pira-pira lawange masjid. Min abwabil masjid saking pira-pira lawange masjid faqalu nuli padha ngucap sapa sarangan. Faqalu nuli padha ngucap sapa sarangan ngucap ing lafat aqasuratis sholatu. Ing lafat aqasuratis sholatu. Aqasurat ana ta den kosor. Aku sirat ya, aku sirat. Aku sirat ana ta den kosor. Apa as-sholatu salat? Aku sirat ana ta den kosor apa as-sholatu salat? Wa fil qaumi lan iku tetep ing dalem kaum. Wa fil qaumi lan iku tetep ing dalem kaum Abu Bakrin utawi Sayyidina Abu Bakrin. Wa Umar lan Sayyidina Umar. Wa Umar lan Sayyidina Umar. Fahabahu nuli wedi sapa Abu Bakrin wa Umaru ing Kanjeng Nabi. Fahabahu nuli wedi sapa Abu Bakrin wa Umaru ing Kanjeng Nabi. Ayu kalimahu ing yen to guneman sapa Abu Bakrin wa Umaru ing Kanjeng Nabi utawa matur ya kene.
Ayo kalimau ing yen to matur sapa Abu Bakrin wa Umaru ing Kanjeng Nabi. Ayo kalimau ing yen to matur sapa Abu Bakrin wa Umaru ing Kanjeng Nabi. Wa fil qaumi lan iku tetep ing dalem kaum. Wa fi qaumi lan iku tetep ing dalem kaum rajulun utawi wong lanang, rajulun utawi wong lanang. Fiyadahi kang iku tetep ing dalem tangane rajul, tangan lorone rajul. Fiyadahi kang iku tetep ing dalem tangane rajul. Fiyadahi kang iku tetep ing dalem tangan lorone rajul tulun utawi dawa, tulun utawi dawa. Yuqalu den ucapake lahu maring rajul, yuqalu den ucapake lahu maring rajul sapa dzul yadaini aran dzul yaden, sapa dzul yadaini aran dzul yaden. Qala matur sapa rajul, utawa dzul yaden ya kena. Qala matur sapa rajul ya Rasulullah duh utusane Allah, anasita ana ta lali sapa tuan, anasita ana ta lali sapa tuan. Anasita ana talali sapa tuan am kusirat utawa den kosor apa as-shalatu salat, am kusirat utawa den kosor apa as-shalatu salat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, lam angsa ing lafat lam angsa ora lali sapa ingsun, walam taqsur utawa walam tuqsor lan ora den kosor apa salat, walam tuqsor lan ora den kosor apa salat. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafat akama yaqulu. Akama ana ta kaya perkara. Akama ana ta kaya perkara yaqulu kang ngucap ing ma. Akama ana ta kaya perkara yaqulu kang ngucap ing ma sapa dzul yadaini. Sapa dzul yadain. Faqalu nuli padha matur sapa sahabat. Utawa kaum ya kena. Faqala nuli padha matur sapa sahabat utawa kaum na'am ing lafat na'am. Na'am nggih. Fataqaddama nuli maju sapa Kanjeng Nabi. Wa shallalan salat sapa Kanjeng Nabi. Ma ing perkara taroka kang ninggal sapa Kanjeng Nabi ing summa salaman nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Summa kabbaro nuli takbir sapa Kanjeng Nabi, wasajadalan sujud sapa Kanjeng Nabi, misla sujudi hale madani sujude Kanjeng Nabi, au atwala utawa hale luweh dawa, summa rafa'a nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi, ra'sahu ing mustaqane Kanjeng Nabi, wa kabbaro lan takbir sapa Kanjeng Nabi, summa kabbaro nuli takbir sapa Kanjeng Nabi, wa sajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi, misla sujudi hale madani sujude Kanjeng Nabi, au atwala utawa hale luweh dawa, summa rafa'a nuli ngangkat sapa Kanjeng Nabi, ra'sahu ing mustaqane Kanjeng Nabi, wa kabbaro lan maca takbir sapa Kanjeng Nabi, farubbama sa'aluhu mongko terkadang takon sapa kaum ing di Ibnu Sirin. Parupama sa'aluhu mongko terkadang takon sapa kaum ing Ibnu Sirin. Dhuwur. Parupama sa'aluhu mongko terkadang takon sapa kaum ing Ibnu Sirin, summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Fayaqulu nuli dawuh sapa Imam Ibnu Sirin, awas. Fayaqulu nuli dawuh sapa Imam Ibnu Sirin, awas. Dawuh ing lafat nubistu den critani sapa ingsun, anna Imran ba'na Husainin ing sak temene Imam Imran bin Husain, anna Imran ba'na Husainin ing sak temene Imam Imran bin Husain iku kala dawuh sapa Imran bin Husain dawuh ing lafat summa salama nuli uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Lah niki ceritane suatu saat teng mriku niku Imam Abu Hurairah niku pokok cerita nek gak salat ngasar ya salat zuhur. Suatu saat Kanjeng Nabi niku cuma melakukan salatnya 2 rakaat tok. Salatnya cuma 2 rakaat. Monggo-monggo kali tidar monggo sak wonten. Monggo. Lah iku Kanjeng Nabi ku salate 2 rakaat tok. Mantun ngoten Kanjeng Nabi medal saka masjid sendenan nang kayu.
Gitu, dadi ngeten. Terus astane Kanjeng Nabi ngapurancang kan ngeten. Niki ngeten. Iki Kanjeng Nabi nate ngene ngate. Wis sandan. Jadi pipi ditemplekno ngoten. Iku. Lah manten ngoten sahabat-sahabat iku matur ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki salate zuhur utawa ngasar niki napa dikosor to? Kok sakniki salate cuma 2 rakaat. Gremeng-gremeng ngoten niku. Mari ngono Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar arep matur Kanjeng Nabi gak wani. Arep gak wani nggih. Mergo napa Kanjeng Nabi ketoke kok lagi nyun sewu rada duka. Mergo posisi karo ngeten karo sandenan. Sandenan yang kayu. Lah setelah iku ana sahabat sing jenenge aslinya sapa Khirbak bin Amr. Khirbak bin Amr iku julukane sapa? Julukane yaiku Dzulyaden. Lah kenapa Khirbak bin Amr iku dijuluki Dzulyaden? Mergo memang tangane dawa. Nyun sewu, bukan karena tangan dawa njupuk kae enggak, memang tangane dawa, modele tangane dawa. Ah iku nggih. Lah iku ana sahabat jenenge Khirbak bin Amr sing dijuluki karo para sahabat jenenge julukane Dzulyaden, temriku akhir-akhire wanek-wanekno takok ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyun sewu. Niki salat niki jenengan apa supe napa memang temriku salate zuhur sakniki dikosor menjadi 2 rakaat. Loh aku gak lali ya. Loh tapi wau niku salate 2 rakaat. Manten ngoten terus Kanjeng Nabi takok nang para sahabat. Iya bener sing diomongno Dzulyaden. Nggih leres Kanjeng Nabi. Leres memang jenengan wau salate 2 rakaat. Manten ngoten Kanjeng Nabi langsung maju salat zuhur 2 rakaat langsung nambahi 2 rakaat. Lah terus kemudian sujud sahwi. Jadi syariate teng mriku ana sujud sahwi yaiku apa niki? Ketika teng mriku ana Kanjeng Nabi niku nate supe tapi gawe supe karo Gusti Allah digawe lali karo Gusti Allah. Teng mriku salat zuhure cuma 2 rakaat. Pas iku Kanjeng Nabi ngimami. Kanjeng Nabi ngimami. Jadi ketika teng mriku ana imam keliru barang wis dimaklumi wae. Cuma dadi makmum ya bingung. Ngadeg lungguh. Antul. Ayo beguguk. Engko delok kancane sik lho. Ngadeg kabeh ngadeg. Lho sebenarnya lungguh. Lah Kanjeng Nabi nate teng mriku. Lah makanya iki dadi syariat para ulama fikih akhir-akhir napa? Ketika seseorang teng mriku kok jadi ragu dalam hal sholat niku biasa. Tapi Kanjeng Nabi teng mriki bukan karena lupa tapi dibuat lupa oleh Gusti Allah mergo agar menjadi syariat tentang teng mriku adanya sujud sahwi. Jadi sujud sahwi ini kan biasanya penyebabnya apa? Salah satunya meninggalkan sunnah abad. Terus kedua, terus teng mriku napa ketika teng mriku lupa dalam hal rakaat atau dalam hal rukun. Nah contohnya niki, makanya ketika teng mriku kok awake dhewe semisal kok salat. Mari ngono, salat pamane salat misa. Salat misa 4 rakaat, adewe salate 3 rakaat tok. Mari salam, assalamualaikum warahmatullahi dilekne karo kancane adewe. Kowe salat ngono lagi 3 rakaat. Mosok iya, langsung ngadeg nambahi 1 rakaat. Nambahi 1 rakaat, mengke yo enek salame, kemudian mengke disunahkan sujud sahwi. Sunahne sujud sahwi. Tapi teng mriku niku, yaiku tapi dieling-eling, ketika adewe kok dilekno wong liya, niku ada batasane. Ada jarak, ada batasan teng mriku napa adewe langsung nambahi rakaate. Jadi batasannya napa yaiku batasannya ada 2, mungkin iso diwaca ning kitab Minhajul Qawaim kae pernah ngaji. Sing pertama yaiku batasannya secara uruf. Jadi adewe bar posisi bar tahiyat mari ngono dilekne wong. Rakaatmu kurang sak rakaat lho. Secara nguruf iku gak terhitung lama, gak terhitung suwe, niku langsung nambah 1 rakaat. Walaupun wis bar salam. Adewe wis bar salam. Mosok iya langsung ngadeg nambahi 1 rakaat. Batasan kedua yaiku apa? Ketika teng mriku niku kira-kira wektune iku wektune antara salam kita dan teng mriku nambahi 1 rakaat niku ora suwe-suwe banget. Sepiro kira-kira cukup wektune. Misal contoh ya. Pamane iki salat misa. Salat misa mari ngono nglakoni ning nggur 3 rakaat. Berarti kurang 1 rakaat. 1 rakaat iki kira-kira pirang menit? Kira-kira standar. 1 menit ae, gawe penak-penakan 1 menit. Wis suwi, sak rakaat sak menit iki suwi. Tarweh kadang iki 2 rakaat iku
setengah menit. Kono. Lah semisal temriku niku ade kurang 1 rakaat, lah 1 rakaat itu kurang lebih 1 menit. Kok sak marine ade wis salam, delikne koncone, ya iku wis luwih saka 1 menit, maka tidak boleh menambah 1 rakaat tapi harus diulang dari awal. Paham maksudnya nggih? Mergo napa wis suwe. Misal bar salat Isya 3 rakaat. Mari ngono terus ditinggal wis paruno ngopi ngene Mbak Yun. Loh, kowe mau salat mah gak 3 rakaat lho. Mosok iya? Wah, nambahi 1 rakaat mah aku. Wis ra iso, mergo napa waktunya sudah lama, maka harus diulang dari awal. Nah, niku kategori wong iku sing temriku napa ragu utawa ketinggalan dalam hal rakaat. Lebih detailnya mungkin ya ngaji fikih lah, ada mungkin. Lebih detailnya temriku ada. Nah, dalam hal semisal adewe kok ragu nih masih di dalam sholat, kadang pas salat dhewean, salat Isya, setengah ngantuk setengah ora, mari ngono temriku niku aku mau wis 3 apa 4 ya. Nate ngoten. Lah, niku napa niku diambil rakaat yang paling sedikit. Walaupun ki mau janjane wis nglakoni 4 rakaat, tapi kok ragu, aku mau wis 4 apa 3, 4 purung yo. Mbah pamane lah mantep langsung diyakini rakaat sing paling sedikit ya ikuti 3. Jadi mungkin nambah 1 rakaat. Walaupun janjane iku dadi 5. Tapi yakin dhewe kan iku baru di 3 kemudian 4. Nah niku temriku. Nek wong sing lali sholat. Nah, Kanjeng Nabi temriku niku bukan karena temriku beliau lupa ndak, tapi dibuat lupa oleh Allah agar menjadi syariat yang namanya sujud sahwi. Makanya ono sahabat sing kondel takon Kanjeng Nabi jenenge Khirbak utawa julukane Dzulyaden. Kanjeng Nabi niku jenengan supe napa salate sakniki dikosor? Apa diring ke sakniki salat dhuwur dadi 2 rakaat? Wanita takon, gak apa-apa ngoten. Niku. Makanya kula pernah cerita aku duwe kanca temriku apa ngimami pertama salat ngasar, salat ora 4 rakaat tapi 3 rakaat. Makanya dadi imam ya abot, dadi imam iku abot. Terlalu milih mending penak dadi makmum. Pemane imam salat tarawih. Nek teng mriki Bilal sik menak. Nggih to. Teng mriki Bilal sik menak ada tanda-tanda Al Khalifatul Awwalu Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq iku kan ada. Nek kados teng Kediri teng Klagen boten. Nggur disolawati tok. Jadi nek teng mriki menak ngira-ngira imam, oh iki Abu Bakar Siddiq berarti mendapatkan 4 rakaat. Oh iki Umar bin Khattab berarti wis 8 rakaat. Nek teng Kediri mboten selawat tok. Bar donga kae Allah masallallahu sayyidina Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sayyidina Muhammad ya Rasulullah ngoten tok. Lah kula niku nate dadi imam, enten sing model ngoten nggih. Iku dadi imam ngira-ngirane wow. Kayak pas iku kula niku durung ngapal Al-Hakumut Takasur sampai mudun. Jadi maca surate kan asline kan urut to biasane kita. Maca surate iki lho, maca surat ya urut sangka Al-Hakumut Takasur sampai misal. Lepas iku aku durung apal iku. Durung apal. Dadi apa suratku sing tak waca ya random sak elinge. Marino iki ayat piro apa tekan rakaat piro iki pas. Asli kula nate. Pas imam tarawih ning bagian. Nate. Tapi ning musala gak ning masjid utama kan guse to. Bagene kan ya santri. Duduk ning masjid utama kewagen duduk, tapi teng musala pondok. Siku mari ngono peh. Akhir-akhir tak kira-kira. Kok wong-wong bar ngono gak arep ngadeg meneh, oh berarti iki wis bar. Langsung kula ndonga sing dongak kamilin cara sakjane. Nek mereka dongak kamilin iku sing maca ya imam. Dongak tarawih sing maca imam. Nek mriki kan gentenan tugasnya kan oke. Dadi Bilal ini yang tegas. Ya Rasulullah. Al Khalifatul Awwalu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Al Khalifatul Awwalu Sayyidina. Wis malah apik ben semat lah. Bilal niku asline apa? Bilal niku asline kan nama orang to nggih. Lah iku asline penyebutannya bukan Bilal cara di fikih bahasane apa Muraqi. Paham? Tahu krungu? Asline jenenge Muraqi. Muraqi apa wong sing ngunggahno. Ngunggahno oh iki wayahe ngene, oh iki wayahe ngene niku. Makane wong sing ngunggahno iku utawa wong sing ngunggahno jenenge wong ngunggahno barang iku kan kudu rasa. Semangat ngono. Al Khalifatul Awwal Sayyid Abu Bakar As-Siddiq. Radhiyallahu an la ilaha illallah. Kalian sangar. Apa mana pas Sayyidina Umar wah karo gua pedang ngono ta. Nah, iku pokok sing tegas iki dadi Bilal. Tegas dadi Bilal. Mumpung latihannya nang pondok, nek teng pondok iku sampean latihan dadi Bilal, dadi Muraqi iku kan gak patek isin. Dadi nek wis ning omahe dhewe-dhewe isin, Pak. Nggih ta? Oh, santri ndi maca Bilal model kaya ngono iku.
gitu. Oh lah dirasa kena nang pondok kan gak mbok semisal dipaido wong desa ora kenal kan enak lah. Makanya mumpung nang pondok wonten niku latihan di apalno temenanan utawa maca tapi sing tegas. Sing tegas. Ah itu nggih. Sing banter. Tapi pokok tegas lah, tegas. Pun. Wan Abi Sa'id dan riwayatake saking Sayyidina Abi Sa'id kala dawuh sapa Abi Sa'id dawuh ing lafaz sami'tun nabiyya. Sami'tu midanget sapa ingsun. Sami'tu midanget sapa ingsun an nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi, yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing lafaz idza shalah. Idza shalah ing dalem nalikane salat. Idza shalah ing dalem nalikane salat sapa ahadukum salah suci sira kabeh. Idza shalah ing dalem nalikane salat sapa ahadukum salah suci sira kabeh ila syai'in madhep maring suci-suci. Ila syai'in madhep maring suci-suci yasturuhu kang nutupi apa syai' ing ahad yasturuhu kang nutupi apa syai' ing ahad minan nasi saking pira-pira manungsa fa arada nuli ngarepake sapa ahadun wong suci ayat taza ing yen to lewat sapa ahad baina yadahi ing dalem ngarepe ahad baina yate ing dalem ngarepe ahad fal yadfa'hu mongko becik nolak sapa ahad ing ahadun fal yadfa'hu mongko becik nolak sapa ahadukum dhuwur ing ahadun ayastaza fal yadfa'hu mongko becik nolak sapa ahadukum ing ahadun mongko becik nolak sapa ahadukum ing ahadun fa in aba mongko lamun emoh sapa ahadun fal yuqatilhu mongko becik nolak kelawan keras sapa ahadukum ing ahadun mongko becik nolak kelawan keras sapa ahadukum ing ahadun fa inna huwa mongko angin pesthine utawi ahadun iku syaitanun setan ketika awake dhewe salat temriku kan disunahkan apa sih jenenge pakai sutra. Jadi digawe batas ben ora dilewati wong liya. Mengki semisal kok ada gawe batas semisal sampai tripod iki, iku wong lewat ngajenge awake dhewe niku hukume haram. Iku hukume haram. Pernah tak jelasno iku hukume haram. Jadi lewat ngarepe wong salat iku haram. Makanya ning hadis-hadis lha sampai dingentikakno seumpama wong iku ngerti dosane lewat ngarepe wong salat mongko wong kuwi mau mesti luwih milih ngadeg 40 tahun daripada temriku lewat ngarepe wong salat. Ade wis masang sajadah marino sajadah dhewe diideg, lha niku hukume haram. Sing ngideg sajadah dhewe niku hukume haram. Niku ngoten. Lah seumpama temriku kok awake dhewe salat nang ngarepe dhewe nek sing ngalang-alangi awake dhewe semisal digojeki karo kancane. Mumadeg nang ngarepe dhewe yo ora iso sujud yo. Lah niku selagi kena ditolak. Nek mboten kenging ditolak kalem fal yuqatilhu maknane awal qatala yuqatilu muqatalatan iku mateni tapi aja dipateni ya. Mesahne. Bepono. Tapi teng mriku apa fal yuqatilu teng mriku dimaknani apa menolak dengan keras. Amane semisal adewe salat mari ngono ngarepe adewe enek wong sing ganggu adewe salat. Jebotosne gak apa-apa. Tetep pancal. Gak apa-apa pancal gak apa-apa. Mergo napa sadurunge wis di seret mboten kenging. Mau mari ngono baru tetep pancal gak apa satu gerakan ya. Tapi gak usah taekwondo oke. Satu gerakan tok degel ngoten. Ndek nesu ya wis, pokok ade terus salate mengke sakbare salat langsung eksekusi gegeran. Lah memang temriku hadise ngoten. An Hudzaifah dan riwayatake saking Sayyidina Hudzaifah. Qala dawuh sapa Sayyidina Hudzaifah dawuh ing lafaz qala Rasulullah. Qala dawuh sapa Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lafaz fitnatur rajuli utawi cobane wong lanang. Fitnatur rajuli utawi cobane wong lanang fi ahlihi ing dalem bojone rajul, fi ahlihi ing dalem bojone rajul wa malihi lan bondone rajul, wa mali lan bondone rajul, wa waladihi lan anake rajul, wajarihi lan tanggane rajul, wajarihi lan tanggane rajul tu iku tukafiruha nglebur ing fitnah apa as-shalatu salat
iku tukafiru ang lebur ing fitnah apa as-sholatu salat wasaumu lan poso was-shadaqatu lan sedekah wal amru lan amar ma'ruf wan nahyu lan nahi mungkar wal amru lan amar ma'ruf wan nahyu lan nahi mungkar. Kanjeng Nabi nate dawuh cobane wong lanang iku ya ta iki kanggo wong lanang. Cobane wong lanang iku ana kalane ning kono urusane fi ahli urusane perkara bojone. Iya wis iku cobane wong lanang makane apa asobru ngalan nisa mimma yumtahanu bil auliya. Termasuk iku iso ndadekno wong lanang dadi wali yaiku apa ketika temen iku dicoba diuji duwe bojo sing rada gaplek. Iku. Wis ngomong gitu ya ngoten niku nggih. Lah wong lanang iku cobane bojo makane apa dhek ini bahas wis tak critakno pas ngaji tafsir dhek ini kok. Ulama-ulama sing temen iku merasakan wah pahitnya berhadapan dengan wanita. Tak critakno pas ngaji tafsir wingi kok. Ya memang ngoten niku nggih. Lah ya makane kan wong lanang iku ketika cilik seneni mboke, ketika gede seneni bojone. Nek wis ning kubur seneni malaikat. Selawara kabeh. Ha iku wong lanang. Makane cah wedoke ya rada pamane babakan apa mulut rada direm. Wis ditulis ngoten ae ditulis. Kita arep gremeng apa, arep mangkel apa ditulis. Engko nek wis ditulis, engko genep sak lembar lagi diwehno sing lanang. Nah, iku. Iki pertanggungjawabanmu gimana? Aja kabeh diamuk. Wong wedok. Ya mergo kan tipikal wong wedok iki kan apa sing disawang, dipaido. Wis pokok bener gak bener, bener mbok salah pokok ngegas. Iku wong wedok. Nah, niku wong lanang dicoba fitnatur rasul. Iki hadis Kanjeng Nabi lho ya. Iku hadis Kanjeng Nabi iki. Fitnatur rasul fi ahlihi. Cobane wong lanang iku ana kalane sing tembe iku apa perkara bojo. Terus menikono apa meneh cobane wong lanang iku perkara bondo. Perkara bondo dan artian pamane wis bojo lho Mas. Kae lho ning kono iso tuku ngene, lha awakmu gak iso tuku. Aku tukune iso, tapi duwite yo ora ngono lho. Lha iku ngono ae dadi wong lanang ya. Lah mergo kan siji fi ahli wa mali mergo wong wedok kan gampang milikan, gampang pengenan. Wong itu gampang pengen stop. Gampang pengenan. Kok iso Pak? Ya wis iku mbah-mbahmu ya. Ya iku apa Sayyidah Hawa. Sayyidah Hawa yang gampang pengenan digodho iblis ret iku mangan buah kulti langsung pengenan. Nabi Adam sik kuat ngempet. Pengennya sik kuat ngempet. Akhir-akhirnya apa? Nabi Adam tetep mangan buah kulti mergo nuruti garwane. Ana wong lanang ngoten iku. Nah, iku babakan bondo, iku wong lanang juga diuji, dipaido. Pemene wong lanang iku nanti ketika sudah menikah iku sangat sulit pilihannya yaiku apa ketika teng mriku antara bojo wadon karo maratuwa war terus bendina. Bendina wis geger. Bendina. Lha iku wong lanang iku mesti mumet, Pak. Iku wong lanang mumet-mumete ketika ngoten iku. Aku milih mbokku. Singko pegatan karo bojoku, ya repot golek bojo ya angel. Aku milih bojoku nang kono iku apa disabda mbokku. Kan repot. Loh, wong lanang abot lho Mas. Abot. Makane fitnatur rajul fi ahli. Abot dalam ketika ngoten iku boleh. Iku bingung, Mas. Nah, iku makane wis ngoten akhir-akhir apa entek-entekne wong lanang iku apa mancing. Wes. Entek-entekne pelampiasane mancing. Tangane nggih, iku dadi wong wedok ya ngoten wae. Dadi wong lanang ku wae. Dalam apa men dalam hal bondo ngoten niku. Wong lanang wong wedok gampang bilang, "Wis tuku ae tuku mobil, tuku motor, tuku lemah." Aku wis tak kreditno ning paylater Pluto kae lho. Iku wis wong wedok ngoten niku. Tapi wong lanang wis ketika kok diamuk wong wedok besok wis meneng. Mau meneng. Diumpem ora kuat ya apa gerongi lemah wae nyapa. Ayo wong wedok mesti ngoten niku ya. Wong wedok mesti ngoten. Pamali bapak bondo wawaladi terus dicoba anak meneh. Lha wong lanang iki dicoba anak. Nggih. Nyun sewu. Mergo semisal anak wong lanang
Pokoknya wong tua lah, anak wong tua temriku ketika anak endo wablek nganyelno. Kowe ngene apa modele meksa mesti ning kono ancamane minggat. Lah ngoten niku sing paling suwara sapa? Kepala keluarga yaiku wong lanang. Nah, wong wedok paling ngarep gadhek ala wis minggat wis Pak gawe maneh, Pak. Ah, lah iku nek tapi nek wong lanang kuwi susah. Susah. Bagaimana piye mangsamu sesar iku murah ta iki. Ayo, itu wong lanang ku wah pikirannya sembarang kalir. Maka pemain dicoba anak sing nek kono anake rada nganyelke pisan. Ya asline mergo anak nganyel iki ku mergo lanjarane juga janjane ya. Mergo lanjarane, mergo wong tuane. Nah, iku ketika dicoba anak, iku piye terus dicoba tangga. Wong lanang iki dicoba tangga barang. Dicoba tangga. Iku apa temriku tangga rada nganyel. Tangga rada nganyelno, ya enek ae. Nek wong wedok kan paling alah sembuh. Tapi nek wong lanang kan atas nama kepala keluarga kan tetap mikir to. Nggih, tetap mikir wong lanang. Nek wong wedok nyatu. Lah kabeh coba-coba iku iso dilebur satu dengan cara salat, poso, sedekah, amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi coba-cobane wong lanang sing babagan ngoten iku iso dilebur dengan cara napa salat. Misal salat tobat, salat hajat, terus sembiku iso dilebur meneh menggo poso. Wis ditirakati anake ben beneh. Bojone ben reng kena ora patek nganyelno. Nirakati wetone bojone dipasani ben kena dikondisikan. Ha iku ngono barang. Utawa ning kono bojone disebul mbon-mbonane. Pacakno hisib nasor. Iku ya. Lah iku ngoten niku sedekah, amar ma'ruf nahi mungkar. Tetep amar ma'ruf. Tapi nggih ngeten nggih, nek babagan bojo, babagan anak kula sering kandha bola-bali, nek awake dhewe iku duwe anak buah sing rada angel tatanane, ditata rada angel, niku sering-sering maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Insyaallah karo Gusti Allah mungkin dikersakno gampil, dikersakno ditata kali Gusti Allah. Lah niku maca iku. Akeh-akehna maca iku utawa bar subuh mungkin diwaca ping 40 utawa bengi diwaca ping 100. Dan iku mungkin pamane duwe anak insyaallah gampang ditata. Ora nganyelno ngoten. Ora nganyelno. Ya niku gambar iku ya. Nek bakal kan duwe anak kabeh. Duwe anak kabeh. Pamane saiki cah saiki lho sing nganyelno, pamane cah besok. Ade duwe anak ning kono apa ade sebagai anak ya. Wong tuane ade ben awake dhewe lepas saka HP lho wong tuane ade mikir. Pamane cah saiki, melek-melek nyekel HP, ya, melek-melek nyekel HP, mari ngono mangan, dolan turu. Wis ngono weh lah. Dadi wong tuane nyawang sedih. Arep pendem ya sik urip. Wes sedih, dadi wong tuane sedih nggih. Sedih makane ade iso sing ade yang njaga sing tata juga karo wong tua ben ning kono apa ade duwe anak ya ben gampang ditata. Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Apik ana wong tuamu ben anak-anakmu besok ya apik ning awakmu. Ade sing apik ning wong tua. Oh, kemeng lho tenan. Cuma kacake wong tua ade kan meneng to. Ngene jajal sampean sewaktu-waktu takok, nyun sewu Bapak. Kula niku pernah nganyelne mboten dateng panjenengan niku takonono. Nate napa mboten? Bapak atau Bu, kula niku nate ngangel napa mboten? Sing temriku nggarakne manahin jenengan mboten sekeca. Ya nek gelem tak ungkapno ya akeh, tapi sampe akeh. Cuma kacek wong tuwa iku kan meneng to nggih. Timbangane anake loro, ngoten lho. Timbangane anake niku malah muring-muring, malah minggat ya malah repot. Pemene akhir-akhir ning jaba anake ngelek-ngelek wong tuane lho iku anak njaluk disabda dadi watu. Malah elek-elek wong tuane. Alah wong tuaku angel, lho gak oleh iku. Wong tuaku angel, mboten pareng ngomong ngoten niku. Mergo apa ya saiki ngeten lho. Awake dhewe wong tuwa iku kan ya wis ngoten niku. Wong tuwa. Makane ya engko pas riyaya kuwi njaluk sepurang Bapak Ibu nyuwun pangapunten selama niki kula mboten nyekecakaken manahipun panjenengan. Oh ya wis Le, wis ra ketang mbok baleni meneh ya wis ra apa-apa. Nate dingonokne wong tuamu, lho wara dingonokne ngono ya. Njaluk sepuro balang paling sesuk mbok baleni maneh ngono. Iku nggih. Napa meneh wong tuwa iku ning kono apa awake dhewe iku ora basa ning wong tuwa. Wah. Iku nggih. Makane ade ning basa ning wong tuwa, nggih, basa krama inggil. Dalem napa Bapak, napa Ibu, napa sengal sengil
Sekarang pamane gak iso basa krama inggil ya basa Arab ora apa-apa. Nah itu. Nah itu. Nah itu. Itu. Wis pokok kemarin ditimbali, renya le. What happen? Enten apa? Iku nggih, wis pokok sing apik karo wong tuwa engko ade wong tuane anak ade ben apik karo ade. Muga wong lanang iku cobane ngoten. Pun. An Abi Hurairah ta dan riwayatake saking Sayyidina Abi Hurairah. Apa anna Rasulullah sak temen utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh ing lafat ya tanga kobuna. Ya tanga kobuna. Terus masalah wong tuwa niku ngeten lho. Sak nganyel ke awake dhewe. Nggih to? Sak nganyel ke awake dhewe, wong tuane dhewe tetep welas karo awake dhewe, mesti tetep welas. Nggih. Sak nganyel ke awake dhewe, nek awake dhewe wong tuwa iku wong tuane mesti tetep welas. Tetep gak mentolo Pak, semisal jejeg ya dhewe tetep gak mentolo. Nah niku, tetep gak mentolo, ya tetep disangoni, sak nganyel dhewe tetep disangoni. Lah iku makane ya alhamdulillah. Lah sapa lho sing wong paling welas ning donya iki ning awake dhewe? Sing paling welas ning donya iki ning awake dhewe, sing basa doer lho iki, nek Kanjeng Nabi pun karuan. Iku wong tuane awake dhewe karo guru sejatine awake dhewe. Iku wong sing paling welas. Nek kancamu gendakmu, ora wis. Bullshit tok. Nek gendaan iki kita welasnya bullshit. Ngentek-entekne ketika putus ya ngundat. Wis kadung tak kreditnya planet Mars separuh. Entek-entekne putus. Karo tok. Lah niku nggih, wis pokok iku wong tuane ade, makane ade aja nganyelno nek wong tuwa. Dilatih. Basa bar iki basa. Alus. Terus yang mriku apa ya iki sering klontho kula bola-bali. Wong tuane kok ketika libur iki mumpung kalingan, ketika mengke libur wong tuwa yo dijagongi. Sing betah lah ngobrol karo wong tuwa sing betah. Ngobrol karo wong tuwa sing betah. Ngobrol karo wong tuwa ora betah, wis kudu mingket ae ngono. Sik tole dulu agar ngomong alas ngomong selewat wae Pak. Kadang kan ngoten niku. Mergo napa wong tuane dhewe iku ketika ngobrol karo anak iku yo ngrasakne marem. Ade basa apa meneh wong tuane dhewe ketika njaluk pertimbangan dhewe iso ngowahi solusi utawa pertimbangan apa. Iki cete mana arep riyo iki cete rupane napa apa le penake le ya. Alah sak sirmu Pak anu sak sirmu. Yo aja lho ya. Mau repot-repot barang Pak paling sing nandangi sampean dhewe aku nek isuk turu Pak wis gak iso. Aja ngono ya. Lah iki dadi oh cete niki sing sae warnane kuning Pak. Lho alasannya apa kok kuning? Amargi teng mriku niku ning kitab tafsir Al-Qurtubi dipun ngendikake warna-warna kuning itu dapat membahagiakan hati. Iku teng tafsir Al-Qurtubi wonten Pak. Warna kuning. Iku ngono. Oh iku lho, mosok le nggih nah. Tenanan ning kitab ono nggih, nek mboten percados jenengan taklete guru kula. Oh ngono. Guru-guru kitab. Iku njaluk iku ngobrol karo wong tua. Mergo apa? Tanda akhir zaman iku tanda akhir zaman ya. Tandane nyedekno kiamat iku ketika anak nang kono iku gak patek betahan ngobrol karo wong tua. Luwih akrab karo wong liya daripada karo wong tua. Luwih betah ngobrol karo wong liya daripada wong tua. Iku tanda nyedeki kiamat iku lho iku. Nggih mboten. Nggih wis to. Ade jagongan karo apa kanca jam-jaman Pak tapi karo wong tua. 5 menit rasane pun napa meleh Bapak? Pun cekap sampun? Pun. Wis ngono tok ya kadang ngoten. Pun napa meleh? Lah nyapa? Nggih niki kula badhe teleponan kalih kanca. Kadang. Anu aku le arep ngobrol arep takon ngene anu mengke dalu mawon Bu. Wes kula tes repot niki ya. Niku ngoten nggih. Sing betah ngobrol karo wong tua iku sing betah engko nek liburan. Engko riyo barang yo ngobrol karo wong tua ya biasa. Ngoten aja kok karo wong tua wis ngobrol ra betahan karo kancane sedur-duran karo wong tuane blas. Nah niku ngoten. Kula dhewe dhisik aku dhewe kula dhewe tak peksa, Pak. Kula dhewe ngobrol karo wong tua tak peksa betah. Betah aku ngobrol karo wong tua. Niku ngoten nggih, iku dilatih. Mergo apa yo kuwi mau tanda nyedeki kiamat ketika ana anak ning kon luwih akrab karo wong liya daripada wong tua. Luwih betah ngobrol karo wong liya daripada wong tuane dhewe. Niku ngoten. Oh, wis pokoke wis ngono iki lah. Endi mau.
Ya tangakobuna gilir gumanti sapa tangakobuna gilir gumanti fikum ing dalem sira kabeh. Ya tangakobuna gilir gumanti fikum ing dalem sira kabeh sapa malaikatun malaikat sapa malaikatun malaikat bilaili ing dalem wengi bilaili ing dalem wengi wa malaikatun lan malaikat wa malaikatun lan malaikat binari ing dalem rino wa malaikatun lan malaikat binari ing dalem rino wa yajtaminguna lan kumpul wa yajtaminguna lan kumpul sapa malaikat wa yastami'una lan kumpul sapa malaikat fi sholatil fajri ing dalam salat subuh fi sholatil fajri ing dalam salat subuh wa sholatil ngasri lan salat ngasar wa sholatil ngasri lan salat ngasar summa ya'ruju nuli munggah summa ya'ruju nuli munggah sapa alladzina malaikat summa ya'ruju nuli munggah sapa alladzina malaikat lafat malaikatun iku jamak sangka malakun dadi malaikatun iku jamak nggih jamak sangka lafat malakun mufrate malakun malakani malaikatun. Nah, malaikat itu jadi jamak. Lah, temenku kok isim mausule kok gawe alladzina, Pak? Isim mausule kok gawe alladzina? Mergo napa malaikat iku tidak punya kelamin. Jadi yo ora lanang, ora wadon. Makanya ning kono gawe alladzina. Alladzina sapa alladzina malaikat yaktu kang teko. Yaktu napa batu? Batu kang nginep sapa alladzina. Batu kang nginep sapa alladzina fikum ing dalem sira kabeh. Ing dalem jaga sira kabeh ngoten. Fikum ing dalem jaga sira kabeh. Batu kang nginep sapa alladzina fikum ing dalem jaga sira kabeh. Fayas aluhum nulitakon sapa Allah ing alladzina. Fayas aluhum nulitakon sapa Allah ing alladzina. Wa huwa utai Allah iku a'lamu zat kang luwih pirsa. Wa huwa utai Allah iku a'lamu zat kang luwih pirsa bihim kelawan pira-pira wong kang salat. Bihim kelawan pira-pira wong kang salat. Sampeyan maknane ngoten. Bihim kelawan pira-pira wong kang salat ditulis. Bihim kelawan pira-pira wong kang salat. Kaifa hale kaya apa? Kaifa hale kaya apa taraktum ninggal sapa sira kabeh? Kaifa hale kaya apa taraktum ninggal sapa sira kabeh? Ibadi ing pira-pira kawula ingsun, ibadi ing pira-pira kawula ingsun, fayaquluna nuli padha ngucap sapa malaikat, fayaquluna nuli padha ngucap sapa malaikat ngucap ing lafat taraknahum ninggal sapa kita ing taraknahum ninggal sapa kita ing pira-pira wong kang salat. Taraknahum ninggal sapa kita ing ibadi taraknahum ninggal sapa kita ing ibadi taraknahum ninggal sapa kita ing ibadi wahum hale utawi ibadi taraknahum ninggal sapa kita ing ibadi wahum hale utawi ibadi iku yusalluna pira-pira wong kang salat sapa ibadi iku yusalluna pira-pira wong kang salat sapa ibadi wahum hale utawi ibadi iku yusalluna pira-pira wong kang salat sapa ibadi wa atainahum lan teka sapa kita ing ibadi wa atainahum lan teka sapa kita ing ibadi wahum hale utawi ibadi wahum hale utawi ibadi iku yusalluna padha salat sapa ibadi wahum hale utawi ibadi iku yusalluna padha salat sapa ibadi. Dadi niki ada malaikat malam dan malaikat siang. Iki hadisnya sahih. Jadi temriku ada malaikat-malaikat yang temriku jaga malam dan ada malaikat yang jaga siang. Lah niku pergantian shift. Pergantian shift niku ketika sholat subuh. Ketika sholat subuh pergantiannya. Karo sholat ngasar. Jadi ketika sholat subuh, malaikat sing jaga shift malam niku terus munggah neng langit. Mungkin malaikat sing jaga shift siang, mungkin mudun. Mungkin ketika ngasar gentenan, ketika ngasar malaikat sing jaga shift siang mungkin naik ke atas, naik ke langit. Sing jaga sik malam turun ke bumi lagi. Niku ya sing jaga awake dhewe sing jaga bumi iki. Iku malaikat-malaikat sip. Dadi ana sip. Lah ketika naik ke atas niku ditangkleti kali Gusti Allah. Malaikat ketika sampean munggah iki hamba-hambaku piye? Anu dalam keadaan salat. Oh ya wis beres. Sing jeneng atok iki piye? Oh nggih pas salat. Sing jeneng sotik pas iki piye? Oh nggih pas salat. Oh ya wis. Sing jeneng sandi pas iki piye? Oh pas salat. Jadi niku nggih, makanya kan gini nggih, manusia niku, amal manusia niku dilaporkan niku kan ada laporan harian. Nggih. Amal manusia itu lapor ke malaikat dilaporkan Gusti Allah niku ada laporan harian, ada laporan mingguan, ada laporan bulanan, ada laporan tahunan. Wis koyo pengurus. Pengurus biasane nek sing pengurus gak biasa ya ora nek laporan belas. Enggak tak ditakok iya iki piye oh niki ngeten itu laporan alhamdulillah niki ngeten enggak tak ditakoki
Lah malaikat sing harian, laporan amal manusia harian niku napa ketika pagi dan sore hari. Niku ade dilaporkan Gusti Allah amale ade. Iku sing harian. Sing mingguan apa ketika hari Kamis. Makanya ketika hari Kamis disunahkan puasa. Niku laporannya malaikat dilaporkan Gusti Allah amale si A, si B, si C, si D. Niku ketika hari Kamis. Nah, niku sing laporan mingguan. Nah, sing laporan bulanan ketika hari apa? Kau ono. Sing bulan betul. Tahunan sing ada. Laporan tahunan ketika napa hari nisfu Sya'ban. Ketika nisfu Sya'ban itu amal manusia selama setahun dilaporkan Gusti Allah. Jadi laporan tahunan. Nah, nek sing laporan harian setiap pagi sore itu terus. Pagi sore itu terus. Nah, makanya encara ning Al-Qur'ane hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta. Kon jaga salat 5 waktu lan kon jaga salat wusta. Lah salat wusta iku apa? Ada banyak perbedaan pendapat ulama, tapi ada yang mengatakan lagi yaitu apa? Salat wusta iku salat subuh dan salat ngasar. Kon jaga tenanan iku mergo pas iku amale ade dilaporkan Gusti Allah. Nah, iku kon jaga tenan salat zuhur karo salat subuh karo salat ngasar. Walaupun banyak perbedaan pendapat nggih nika pas ngaji tafsir ini. Dan iku ngoten. Karena ya dijaga salat subuh harus salat ngasar. Apa meneh salat subuh? Apa meneh salat subuh? Wong iku nek ketok munafik, iku ciri-cirine apa? Ketika nglakoni salat subuh wabot. Nggih. Iku makanya kena ngetes dhewe iku janjane iki dina dina sesuk iki ade wong munafik kok enggak, status kita itu orang munafik atau tidak. Niku ngeceke piye dhewe nglakoni salat subuh karo salat isya niku abot apa mboten? Walaupun tetap nglakoni, tapi rasane ning ati abot apa mboten? Nek rasane ning ati abot, oh berarti ya munafik. Kok malah gak nglakoni munafik lho. Sampai ngono. Lah makane ta mriko. Iku kena nggih ngetes ade, oh iki dina iki aku munafik ora. Mbuh babakan urusane karo awakku dhewe, mbuh urusane karo sepadha-padha, mbuh urusane karo Gusti Allah. Iku kena nggih ngecek ya iku apa? Antara salat isya karo salat subuh iku ade nglakoni abot, Pak. Oh salat isya alhamdulillah enteng, Pak. Tapi nek salat subuhe piye? Subuhe marino tangi waput. Baru ngaji, baru ngene. Oh, iku berarti temriku apa? Ya wis mampu munafik. Mane digugah koncone salat subuh. Loh, iku salat subuh. Ya alhamdulillah salat subuh bareng ngene ngaji. Oke, ya siap. Langsung mak serantau. Ketika digugah. Oh, iku berarti insyaallah ya ndekne mukmin sejati. Tapi ono digugah wabot. Lho, iku berarti ya munafik. Iku hadis Kanjeng asqalus sholati alal munafiki sholatul haisya wa sholatul fajri. Abot-abote salat sing dilakoni wong munafik yaiku apa salat isya karo salat subuh. Iku kena ngecek awake dhewe iki janjane ade munafik kok enggak. Nek ning pondok sik gampang, nek ning omah wis. Nek ning omah ra nek sing gugah. Makane minimal ya pencitraan sik lah ning omah. Mosok sedina rong dina salat subuh dadak digugah wong tuane ya isin. Biasanya nek wong cah pondok iku sedina rong dina sik ketok kaya cah pondok tenanan. Wis salat subuh lu jamaah. Perlu deres. Bareng ngene, engko nek wis let 5 dina nek wis oleh kanca chat, mari ngono eleh wis. Oleh kanca chat. Paham kanca chat ya? Wis oleh kanca ngechat lah, kanca ngechat mulai mari ngono wis ilang kabeh. Nah, makanya tamrin kuwi. Iku dijaga salat subuh, salat subuh, salat isya iku kena nggih ngetes ade. Apa meneh nek iso ya jamaah. Lah jamaah carane piye, Pak? Jamaah iku sing paling enak ngene. Wis pokok selagi ade melek ora ana ngundur budal. Jamaah, ana koncone budal. Niku ngoten. Wis ngono iku senteng. Niku nggih. Mbok masjid adoh, nek masjidmu adoh, masjid kula nggen kula adoh ya, Pak. Perjalanan setengah kilo ini, Pak. Lho berarti ganjarannya kan mundak kata. Ganjarannya mundak akeh. Nek aku ning ganjaran aku kan yo jangkane kan sithik. Rong jangkah itu ke masjid. Kayak penak enak adoh omah adoh ke masjid iku. Makanya ana hadis-hadis iku nek omah cedhek masjid salate gak jamaah ning masjid iku salate ora sampurna walaupun khusyuk. Iki nek omah cedhek masjid. Apa to? Apa? Apa? Nek omah sing adoh masjid makane ya alhamdulillah. Ku ganjarane ya mundak akeh. Ganjarane mundak akeh. Kuwi memang ngono nggih. Nek wong iku sok omahe cedhek masjid, pemane mepet masjid kok ora jamaah ning masjid. Lah niku walaupun khusyuk salat nang omah iku mboten
sempurna. Mending jamaah ning utawa jamaah ning omah tapi ya nek bature. Pokok jamaah. Gak salah dhewe. Salat nang omah gak apa-apa, mengki ibuke dijak jamaah. Aku jamaah kalih kula. Jenengan kok salat urung le, jamaah kalih kula. Tapi nek wong lanang sing imami ya sing cah lanang aja ibuke wong imami. Jenengan mau mbok sing imami. Piye to le, mosok aku sing imami. Jenenge ngaji fikihmu tekan ndi wae. Sini rombongan ngono ya. Cah lanang mari ngono, Bu, monggo jamaah, Bu. Sing imami jenengan mawon sing sepuh wes. Padahal ngaji Safinatun Najah barang. Sini rombongan bocah-bocah model wae. Lah niku sing imami dhewe. Engko cah wedok umum monggo nek cah wedok padha wedok kan gak masalah. Monggo Bu jenengan sing imami sing sepuh. Wis awakmu ele. Awakmu enduk sing nang kono wis ngajimu luwih fasih. Nggih nyuwun sewu Bu pangapuntene. Terus simpel-simpelan nang omah imami, pamane imami wong tuane utawa imami adik utawa imami mas utawa imami adike sapa wae utawa ponakane, ya wis bareng bar salat langsung donga, nek wis gak apa-apa. Wis penting jamaah. Ran duwe bater mungkin ngejak bater jamaah sapa kancane utawa tanggane. Nah, iku moro ngene tanggane dodoki ae jamaah iku. Lah niku ngoten nggih. Iku nek iso jamaah. Pemane dadi santri iku tirakat sing paling mau enak iku jamaah. Tirakat sing paling mau enak iku jamaah. Rabet, poso wabet Pak. Poso pati geni, poso putih, wabet kabeh. Karena jamaah insyaallah ya. Kan kaya Al-Falah sing ploso. Al-Falah ploso iku ngendikane Mbah Nyai Rodia, wis santri-santri Al-Falah rasa poso-posonan sing penting jamaahmu cekelen, sinau sing tenanan. Dadi. Iya ora? Iya sih. Ah iya. Akan alumni senior juga. Insyaallah ngoten iku ploso. Lah aku tau mondoken ploso lho. Nggih, tau modal jaman ngarep masjid iku sik rong digal palem gede. Tapi cukup sewengi tok. Baru mulai ora kerasan. Ora ndelok ning kono sarung-sarung apik-apik. BHS. Atlas. Terus apa iku? Padimor iki biasa. Ya aku wonge kan ya rada setengah gemproh. Iku nutut agak ya. Nah, saya harus pindah ning agen. Kok nate pas survei pertama ploso. Baru kula bar mayak ning ploso. Nah niku ngoten. Jamaah. Pun, wallahu alam bishawab.